musik jangdutnya Sragen DMC Pro Audio KBS Multimedia Jomblo Legdeng untuk Anda semuanya. Artis dari Jawa Timur yang melalang buana bersama Mbak Tenteng opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Opo rasa tresnamu saiki wis tresno kaya lumuting pikir segara. Asoy apa iki satenane takdirku sing jawabke, sliramu beda ati beda lambe. Wes kadang mati rasaku kamas rono tangismu, becike kowe lunga saka uripku. Paribasan ngrangge lintang ning angkasa, kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dadi dalanku, pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara ati. Sepurane Mbak Neti Iya Mas, dapat salam dari Mas